kaget tangi turu moto sing sepet. Seplene mak ae. Wis bar lagi badak kon poso 3 dino. Poso. Toyo yo tak kon poso maneh. Aduh, wis ngarit teh. Demi cempleng ngene iki. Pah, sukete ijo-ijo wis ngarit nang kene. Lemu-lemu pisan. Enak senderan. Sukete ijo-ijo. Wis ngarit nang kene iki lemu-lemu ya to. Wedhus cempleku wis saweneng ki kok mesti teko. Pak semangat gaspol. Ijo-ijo ya to. Saweget seger, gak lawa melemu. Kena tanggo kulupan pisan lho. Nek cacengan sesuk. Cempleku mesti saweneng. Semu banget lah mangan. Tangi turu isu langsung tut. Isu iki ana update apa macam-macam. Yo, apa iki lagi viral? Video kok 19 detik ngono. Oh no. Lah. Kok seger ngene isu-isu tontonane. Caca oleh konting ini iki 19 detik bareng. Wes langsung suwi enggak dosa. Wah, ini nyasak wah, suketku wah. Bahaya ini wah. Apa iki niku lho? Aku lagi tiktokan, boleh buat vlognya nyapo. Iki suketku lho. Suket dikeret yo ora masalah. Ora masalah ngono, iki tak tandur yo. Nandur iki aja suket kenekan nang omah bulu omah kowe pirang-pirang nandur iki liyane lho. Sawo kok pelem ngono lho. Nak aku nandur pelem, mestine sing mbok peki, Pak. Makanya aku nandur suket. Ben harus menek uang malah mbok peki. Salahe. Suketmu ijo-ijo. Soalnya suket tetangga itu lebih enak dan nikmat. Cempleku mesti seneng, maknyus. Wes dangane yo. Sabar. Goniku lorong bar. Wis suketku entek posisi itu ojo mau. Gak apa-apa sithik gak akeh kok. Karepmu piye? Lah piye? Loh, kali ora? Moh, Kali ora? moh apa? Oh, ayo ora. Tapi naik piye? Lah piye maju? Maju ora? Gak. Aku mundur loh. Mundur lo. Aku maju. Kowe lu maju. Maju. Wis aku mundur. Aku maju gitu karepmu. Maju. Moh, kowe mau maju. Gak, maju pokoknya. Loh. Maju. Oh, gak. Assalamualaikum guys, halo guys, ketemu lagi sama YouTuber Desa. Oh no. Oh mantap. Oke, hari ini saya mau ngevlog pedesaan ya guys di sini. Nah ini, di sini kebunnya Mbah Lurah ya guys sebelah sini. Kalau sebelah sini rumahnya neneknya Mbah Lurah. Nah sekarang saya mau jalan-jalan. Nanti kita lihat ada apa aja di sekitar sini. Oke. Wah pemandangannya indah ya guys, pemandangannya.
Di sana ada pepohonan jati, terus di sana ya guys. Lihat. Wih, itu tanamannya ganja ya guys kayaknya. Bukan guys, itu kacang guys, bukan ganja, kacang. Sorry, salah. Wih, guys, di sana ada orang berantem guys. Guys, orang berantem guys, tapi guys, guys, parah nih guys. Guys, parah nih guys, guys, kita berantem guys, ada orang berantem guys, birakan, ada orang berantem guys, mantap guys, berita besar guys, magetan guys, birakan guys, ada berantem guys, guys. Mau pilih yang mana? Kaos abu-abu atau yang biru ya guys? Nanti ditulis di kolom komentar guys. Di sini guys, lihat guys, pilih yang mana guys? Berantem guys, berantem guys. Ayo mas, berantem mas. Ayo mas, birakan mas, ayo. Rebut. Delok bengkok ae iki iso-iso enae. Tangkas panen iki bayaran. Surah ngene iki yo ngandani bengkok to. Kae kok gemeng-gemeng ngono kae opo. Opo kae? Bahaya iki parani. Bahaya kae. Wong loro gelut. Lah sijine kae cukup video malah. Kayak iki nak ra dipisah dadi omongan tangga desa, dadi masalah iki wis. Maju. Maju. Hah? Maju kok kowe? Lho. Maju. Enggak. Ya mas, Maju. Maju. iki guys. Lurah teko guys. Maju. Enggak. Mbak Lurah. Mbah, kopiahmu putih, Mbah. Oh iya putih. Oleh saka anu mau. Iya. Oleh promosi dak? Promosi. Oh, ora apa, Mbah? Mbah. Vlogger desa Tahun ngarep ya toh, aku pilihan lurah. Coblos aku neh nomor loro. Ya toh. Desa maju. Sukses desa-desa. Yes. aku mau dibayar kok, Mbah. Ya ora. Ya ora, kacamata Mbah. Wes nak glutan wes. Jane nek masalah oh kok Mas wis tuwek-tuwek. Kok glutan lho. Ngene lho, Mbah. Aku iki ngarit ning kene, diklero-klerok nih, diseneni. Terus awi kon piye? Loh, lho kok iso diseneni lho Mas iki nyapa nyeneni iki ngarit. Jadi cerita ngeten lho Mbah, critanipun. Ikan kebon kula. Lah suket iki tak rawat. Ben ijo, Mbah. Tapi iki masih iki lah ngarit sak senenge dhewe lho. Ya aku mangkel to wis tak openi, tak rawat kok. Mosok diriti. Bener pura Mas, diomongne Mas iki mau. Ngene lho, Mbah, ya lho. Mosok nandur kok nandur suket, ora yo wong aneh. Nek nandur suket ngene yo tak riti, Mbah, tak pakane cempleku. Nandur yo mbok buah. Melon apa semangka ngono. Ben panggah tak riti, ben cempleku ke mangane enak-enak sekali-kali ben mangan buah yo antuk. Ini iki lho Mbah kelakuane penduduk. Mosok ya dijuk-ijukan aku nandur semangka karo melon. Lah resikone wong arep iki yo ngene iki enake. Ya, Enek tanduran yo diret. Ya tandurane didelok-delok to. Mosok semangka arep mbok cukup juga. Lah semangka iki enak lho buah iki. Ya enak bener, tapi suketku ya coba babati juga. Lah suket liar mosok ora dibabati terus kon piye? Liar piye wong dina-dina tak kocori. Wong tak wepo, kok tak rawat seperti anak kecil sendiri. Lah iki yo aneh nandur kok nandur suket. Sing masih siji ki yo nanduri suket. Masih siji ki malah ngepeki tandurane tanggane wargaku. Wes. Apa aku medun saka lurah ae yo? Ngene lho, Mbah. Soalnya rumput tetangga itu lebih hijau dan lebih nikmat, enak
dan mantep. Karep awakmu. Nah, aku rencana kemang rene iki delok bengkok. Iki mau ki enek rapat karo bupati dadine telat gara-gara kowe kuwi. Karepmu weh. Wong loro ngono arek nyapa jungkir-jungkir walek ning kono. Karep kowe. Warga totonane angel semua kowe wis tak blacklist pokoke. Jatatan ora ta wae. Lho. Weh. Assalamualaikum. Aduh guys, lurahnya mulai guys, serah kuat guys, nangan guys. Lanjut guys, viralkan guys, subscribe guys, channel guys, Bang Ali TV guys, oke guys. Oke,